Le, kuwi apa to wi kok kaya godhong lompong? Tek wakeh lho sak darat. Lah ndi waduke? Walah, kuwi ta Mbok De. Ya kuwi sing jenenge enceng gondok. Nah nek waduke mosok gak ngerti sak ombane. Ya iki waduke iki, ketutupan enceng gondok iki. Iya, ombo ya. Jelas akeh ki wae. Ya jelas wakeh iki wae. Gede-gede kaya sampean iki lho. Ruame yo. Iki jelas akeh brondonge iki. Ha iya, brondong ae ket mang sing mbok goleki. Kena akeh eceng gondok. Sing gedhe ya wae brondong kuwi. Ya gede-gede.